Tul urus niku mergo wong-wong biyen wis tau nyonto ning gawe pengajian. Contoh yang paling gampang, teng mriki tasih wonten tahlilan, tasih wonten selawatan. Jenengan pirsa bedane selawat kali selawatan? Lak selawat niku dereng diwaca, lak wis diwaca jenenge selawatan. Yasin niku durung diwaca, lak wis diwaca jenenge yasinan. Tahlil niku durung diwaca, lak wis diwaca jenenge tahlilan. Katok niku durung dinggo, lak wis dinggo jenenge katok. Jilbab niku durung dinggo, lak wis dinggo jenenge jilbaban. Otang niku dereng dinggo, lak wis dinggo namine. Lah awake dhewe niku iso selawatan, tahlilan, yasinan sak piturute niku mergo nderek mislama nawabi aslafuna sholihun. Mergo mbah-mbahe dhewe mbiyen tau, awake dhewe garing nyonto. Mila nyuwun sewu, wong urip niku isine mung telu. Niki lak jenengan pengen sukses mang ngrungokke. Muga-muga kabeh sukses. Sing sugih mboten namung kula, jenengan sugih kabeh. Mila niki mungkin amplope panitia langsung kula jaluk, langsung kula dum nang jamaah. Kula mboten nampa amplop soalnya. Amplop pundi engko tak dume. Enggak, orang aku njaluk sangu. Saiki amplope goreng engko tak kakeke jamaah sing paling butuh. Endi tuan rumahe? Amplope pundi? Kakeke kula mriki saniki. Mungkin jamaah sing butuh kula kakeke bagi-bagi. Kaya kula wingi ngaji teng Kendal, delala broken home, ditinggal minggat bojone. Kula takoni njaluk napa? Untung ora njaluk dirabi. Nah. Berene amplope. Wih, cepat. Malah rembukan barang. Aku enggak. Jadi jenengan mungkin yang paling butuh, Gus kula dereng tumbas beras, tak kei duit gitu tuku beras. Yo tak pilih yang paling butuh, yang paling butuh. Oh, anak kula nganu urung tuku susu, tak tumbaske susu. Lah kula dereng tumbas es teh, moh aku trauma aku. Tuku dhewe. Nah, wong urip niku ternyata isine namung telu. Termasuk mantene pundi manten niku. Aku ki rene meh ngandani mantene rene onduk. Apa nih? Ampun kelon lah kepiye iki. Sore kok wis kelon iki lho piye. Ampun kelon riyen. Ayo. Lah bedake pundi bedake? Ayo jejer kene cah loro. Ben nonton wong kathah nih. Kok rambutmu wis teles? Cah hadroh pengen lho kok iki. Nduk mriki jejer kali Mas mriki. Paring asma Mas sinten? Paring asma sinten? Habib Rizik Rizik Aditya. Yuswane pinten Mas Rizik? Umurnya berapa? 23. Mbaknya namanya Mbak siapa? Mbak Fitriani. Umurnya 20. Wah, niki dalamnya Mas Rizik apa Mbak Fitri? Oh, Mbak Fitri. Oh, kowe mau melu bojomu to? Serapa apa le? Istilahnya mau limo, madep mantep mangan melu morodo. Apa sih? Gue bare M10 madep mantep mangan melu moro tua, moro tua muring-muring menantu meneng mawon. Akhir-akhirnya M15 madep mantep mangan melu moro tua muring-muring menantu meneng mawon, moro tua mati menantu melu marisi. Moro tua ini menjawab siji M1 napa Pak? Matamu. Mas Rizik dan Mbak Fitri mislama nawabi aslafuna sholihun, nyonto salafus soleh. Ternyata nih konco-konco bancer ya, kunci sukses kuwi ilmune telu. Siji niteni, loro neroke, telu nambahi. Diulangi bareng-bareng. Neroke,
nyuwun sewu, niteni, neroke, nambahi. Kalau bahasanya bocah kampus ATM, amati, tiru, modifikasi. Contoh, gue pengen ndang duwe anak, deloken tanggamu mbiyen, titeni, teroke, tambahi. Meteng bojomu, meteng. Lho, padha awake dhewe niki iso pengajian, iso maulutan macem-macem mergo neroke. Sing diteroke sinten? Mbah-mbahe dhewe mbiyen. Kula yakin mbah-mbahe jenengan teng mriki nggih seneng tahlilan. Nggih napa mboten? Mbah-mbahe jenengan mesti seneng sholawatan. Nggih napa mboten? Awake dhewe mung melu-melu mbah-mbah. Apa meneh mbah-mbah sing saleh. Bedane mbah sing saleh kalih sing mboten niku namung siji. Endi ana putu seneng nyritake mbahe niku biasane mbahe wong apik. Tapi endi ana putu sing ra gelem nyritake mbahe biasane mbahe wong elek. Lho gampang ngono, Pak. Kok ana putu seneng nyritake bapake, berarti bapake apik napa elek? Apik. Tapi lah anak ra gelem nyritake bapakne biasane bapake elek. Nah, niatnya apa malah dalu menika? Wa biniyati ta'dhimi syahri wiladatin nabi, memuliakan bulan kelahiran nabi. Napa kok bulan kelahiran nabi niku kudu dimulyakake? Jawabane niki, sahabate kan nyuwun sewu, pamane Kanjeng Nabi niku ana sing paling bengis, namine Abu Lahab. Sing musuhi Kanjeng Nabi pol-polan itu namanya Abu Lahab, padahal pamannya sendiri. Mila jenengan rasa kaget, kadang-kadang dalam perjuangan itu musuhnya bukan orang lain tapi dalam keluarga sendiri. Nggih napa mboten? Contoh ana Mbah Mudim, Mbah Kaum, teng mriki sing ngurus wong mati niku jenenge napa? Mbah Lebih. Kuwi biasane lebene ikhlas, tapi digodho. Sing godho sinten? Bojone ora kuat. Kok bojone kuat, sing gak kuat siapa? Anaknya. Kok anaknya kuat, sing cerewet sinten? Maratuwane. Aku duwe mantu kok mau lebih ngenteni amplopan lah ana wong mati umpamane. Sing cerewet, kowe dadi banter yang ngono li. Kalau kamu anggap banser sebagai sebuah perjuangan, kuwi biasanya kowe digodho karo sapa? Siji karo bojomu. Alah, kowe iki bener mau ngepam pengajian to Mas mbok megawe sing jelas. Kok bojone kuat biasanya anaknya. Kok anaknya nggak kuat biasanya mertuane. Kalau semuanya kuat, Anda pasti berhasil jadi banser. Ini perjuangan nih. Mila bojomu kadang-kadang cerewet ora apa-apa. Karena memang perempuan tuh takdirnya ora cerewet tapi ngendikane rada akeh. Terutama sing jilbabe coklat. Ane biasanya ngoten. Nah. Oh, mantene. Bojomu to Zik. Aku rada pakai wae nyelok kowe. Habib Rizik. Abu Lahab niku wong sing paling benci kali Kanjeng Nabi. Sampai dikatakan begini oleh Sayyid Alwi Al-Maliki, idza kana kafiron, jika saja orang kafir, yang dimaksud adalah Abu Lahab, ja'a dhammuhu bitabat yadahu fil jahimi mukhalladan, yang sudah dipastikan dirinya masuk neraka selama-lamanya. Jarang ayat Quran itu yang menyebutkan orang masuk neraka selama-lamanya. Maka kalau ada bahasa orang masuk neraka itu biasanya namun di dalam neraka, nggak ada abadan. Tapi lah wong mlebu surga niku biasane yadkhuluna jannata abadan. Wong niku lak mlebu surga mesti ana kalimat abadan, tapi lak mlebu neraka ora ana kalimat abadan. Bedane napa? Soale wong niku lak mlebu neraka, kenapa tidak kekal di dalamnya? Karena lak dosane entek bare dilebokke surga. Tapi lak wong wis mlebu surga ora mungkin nyemplung neraka. Muga-muga termasuk awake dhewe kabeh. Amin. Nah, tapi Abu Lahab niki nyuwun sewu, fil jahimi mukhalladan, khusus Abu Lahab niku masuk neraka selama-lamanya. Naudzubillah min dzalik. Tapi ana tapi ini ata annahu fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu, tetapi
setiap datangnya hari Senin seperti hari ini, ternyata siksanya oleh Allah diringankan. Sebabnya apa? Lisururi bi Ahmada, karena lahir Kanjeng Nabi Muhammad. Bayang noleh apa meneh kowe sing bendina nyekel hadroh. Lak niatmu seneng karo Kanjeng Nabi lho ya. Tapi lak niatmu golek snack ya beda. Jadi lak niat niki Abu Lahab itu hanya gara-gara seneng lahirnya Kanjeng Nabi dino Senin. Setiap hari Senin siksa kuburnya dikurangi oleh Allah. Saking senengnya apa? Pembantune Abu Lahab ketika Siti Khadijah mau melahirkan, nyuwun sewu, Siti Aminah mau melahirkan, niku nyuwun sewu, pembantune Abu Lahab untuk datang untuk membantu atas peristiwa kelahiran Kanjeng Nabi. Makanya kemudian diterus kali, famadzonnu bil abdi alladzi tula umri bi ahmada masruron wa mata muwahhidan. Apa meneh kaya awake dhewe niki yang sepanjang hidup mencintai Kanjeng Nabi dan mati dalam keadaan bertauhid la ilaha illallah. Mila kula yakin wong sakmene mbane kabeh mlebu surga kecuali sing boten purun. Enten boten sing boten purun mlebu surga? Enten bojo ngeyelan. Lah maksud kula ngeten, kenapa kok sampai sebesar itu? Kan diteruske iki kawula niate. Wa biniyati ziyadatil iman. Muga-muga kelawan maulid imane kabeh nambah. Amin. Wa taqwa, kelawan maulid takwane nambah. Amin. Wal mahabbah, rasa cintanya juga bertambah. Amin. Contoh, kula nyeritake romantise Kanjeng Nabi karo Siti Khadijah. Jenengan ya kudu melu karo bojone romantis. Kuwi niatmu pengajian ki ngono kuwi. Rizik karo Fitri dadi romantis. Tapi Rizik harus paham, perempuan itu karakternya satu, wedi karo apa ke? Apa ke? Kewan cilik coro jenenge apa jenenge? Bahasa Indonesia apa coro niku? Kecoa. Wong wedok iki karakternya siji Mas Rizik. Wong wedok kuwi wedi karo coro tapi wani karo bojo. Wedi coro wani bojo. Lah karo coro zizi. Nah. Karo bojone ngopo? Niku bojo teng Yogya nggih. Tak tambah kalangan insyaallah. Luweh parah. Wal mahabbah, menimbulkan rasa cinta. Coba dilihat, jenengan kudune yakin kaya Rizik karo Fitri niki rabi kuwi perjodohannya itu sejak di alam kandungan, bahkan mungkin di alam lahir mahfud mriko Pak. Soalnya nyuwun sewu, Kanjeng Nabi lahir cenger apa apa cangkem kuis ngemut miket mau. Masa pengajian kudu ngene ya. Gerang nempel. Ih, kamu sukanya ditempelin ya. Mik. Untung miku dewi. Umum aku mau nganggo mik cahadrot cangkemku mambu jengkol ya. Betul. Tak maine rahasia jodoh ya. Jenengan pirsa, Pak. Kanjeng Nabi niku lahir, salah satu sing jengok Kanjeng Nabi niku sinten? Siti Khadijah. Soalnya Kanjeng Nabi itu lahir, Siti Khadijah usianya 15 tahun. Saiki diwalik, padahal wong wedok ning wong lanang. Kok banser nganti saiki jomblo, nganti umurmu 20 tahun jek jomblo. Barangkali jodohmu baru lahir. Ora sing ngerti. Siti Khadijah niku mirsani bayine Kanjeng Nabi mbaten ngene lho. Bocah kok gantenge kaya ngene. Umpama lahir bareng aku gelem dirabi karo cah iki. Siti Khadijah ki mung batin. Ternyata napa niku dongane Siti Khadijah, akhirnya Siti Khadijah rabi karo Kanjeng Nabi.
Bila aku pengajian kok kowe jomblo ana wong ayu batinen. Jangan-jangan ini jodoh saya. Loh, sapa ngerti li? Mau parani omahe langsung ditolak. Tapi lah wong seneng niku kudune diempet napa diatur iki? Wong seneng jatuh cinta itu diam apa disampaikan? Sunnahnya Kanjeng Nabi justru disampaikan. Soal ditolak santai mawon. Cinta ditolak, Kiai Khairuddin Abdullah bertindak. Kudu ngomong, Pak. Soalnya dawuh ngeten. Lah wong wedok ngomong dhisik niku angsal napa mboten? Wong wedok ngomong seneng dhisik niku angsal napa mboten? Entuk sing ngomong seneng dhisik niku mboten Kanjeng Nabi tapi Siti Khadijah. Dadi umum mbiyen Fitri ngomong dhisik seneng karo Rizik niku entuk, tapi ketoke ra mungkin ketoke. Kamu dulu jatuh cinta pertama kali berapa tahun yang lalu? Ondo. Seru ya Pak. Aku lah ngomong rondo itu untuk semangat. Gus Miftah bojone pinten? Alhamdulillah sampai hari ini masih satu. Nambah napa mboten? Nunggu takdir. Kalau ada takdir, saya nggak mungkin melawan takdir. Tapi kalau nggak ada takdir, saya menciptakan takdir saya sendiri. Tapi lah wong cangkeme kaya kula wonten iki nyuwun sewu. Biasanya sing wani namung cangkeme lak kelakuane ora wani. Tapi lak meneng-meneng kaya Pak Khadir moro-moro telu. Ya Allah. Lah polisi lah entuk. Oh, polisi bojone siji saiki fitnah akeh. Pemane bojone akeh ndan, pasane kene kondan. Pokoke nganu nggih. Rakyat niku kancane polisi, polisi kancane rakyat. Lah rakyat salah ya ditindak, polisi salah ya ditindak. Ora usah congkrah antarane masyarakat kalih polisi. Mang bayangke mawon, umpama sebulan tok nang Pekalongan belas rano polisi, kira-kira apa yang terjadi? Oh anakmu akeh sing meteng mesti niku. Maling akeh macam-macam. Mila umpama jenengan sakniki rada sentimen kali polisi aja banget-banget. Piye-piye polisi niku penting, rakyat penting. Jenengan ngomong polisi elek lho gara-gara mau polisi ciluk ban ning dalan niku to. Lampu merah mengkok ngeng. Ngono ya polisi rungokno aja ngono kuwi ngono. Sing gara sengit masyarakat itu ya kuwi. Iya. Saya ketemu ngene. Aja. Saiki piro? 100 nambah 100 to saiki. Ya aja. Piye-piye polisi niku penting. Wong kula ya tahu kok numpak motor ngoeng. Berhenti. Mak teratap. Tak buka helmku. Oh, Gus Miftah matamu kuwi aku ya ngono to. Lah sing liwat Pak Kiai Khairuddin nak jenengan tilang niku berarti. Lah, balik teng mahabbah niku. Napa bedane cinta kali nafsu sakniki? Aku takon ora meneh Rizik. Kowe karo bojomu cinta apa nafsu? Panggil kelmik. Cinta. Cinta. Oke, kita buktikan. Kowe mbiyen jatuh cinta pertama kali karo Fitri, kuwi ndelok wajahe, ndelok raine apa ndelok akhlake? Kabeh, Pak. Malah rupamu kabeh lho. Ma bainal mal farku bainal mahabbah was syahwat. Apa bedone antara cinta karo syahwat? Lah kameramen pecicilan ngarep niki biasanya nafsu yo ora cintane. Wal mahabbatu niki teori niki. Wal mahabbatu annal muhib yang duru ila akhlakil mahmudah minal mahbub. Yang namanya cinta niku napa? Yang dilihat adalah akhlaknya
yang dilihat adalah kelakuan dari orang yang dicintainya. Kok si Rizik seneng karo Mbak Fitri? Mergo Mbak Fitri wonge rajin sholat, wonge seneng bermasyarakat, akhlake apik, anggah ungguhe apik, niku jenenge mahabbah, rasa cinta. Tapi wal mustahi yang namanya syahwat niku napa? Yang duru ilal wajhi wal hayati, sing didelok mung perkara rai karo body. Aku seneng karo Fitri, soalnya apa? Fitri kayak bentuknya SDSB, apa semok depan semok belakang, kuwi syahwat. Fitri yang ngono. Aku lak seneng karo Mas Rizik. Oh Mas Rizik sering ning masjid. Mas Rizik sregepe ra umum, nganti Jumatan bendino mangkat. Aku seneng karo Rizik, gaweane adan ning masjid, nganti jam 12 bengi wae adan. Jadi ana cerita niku, adan maghrib, ana wong adan maghrib, jamaah ora ana sing teko, ngisa ora ana sing teko, duhur ora ana sing teko, asar ora ana sing teko. Akhire muadzine jengkel, jam 12 bengi adan. Adan maghrib ora ana sing teko, mbahasan adan jam 12 bengi malah jamaahe teko. Gruduk ning masjid. Diasar wong edian. Jam 12 bengi kok malah adan. Karepmu apa? Sing edan ki sapa? Aku adan maghrib ora teko, aku adan jam 12 bengi kowe teko. Sing edan sapa? Jadi sekali-kali digawe ngoten Pak Khaludin. Dadi lek ning kene kampunge kok masjide sepi, adan jam 12 bengi. Delalah jam 12 bengi adan pas Rizik pas kelon. Iya. Kok wis subuh? Ya Allah, Mas Rizik. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, mahabbah yang pertama niki napa? Tentunya kalau dalam syariat nikah, mahabbah pertama kali harus kepada Kanjeng Nabi. Soale mergo anane Kanjeng Nabi, awake dhewe kenal karo syariat nikah. Umpama ana Kanjeng Nabi, Mbak, ora ana bedane karo pitik. Pitik niku lak seneng babon, jago niku lak seneng babon. Apa yang dilakukan? Langsung ngoyak tanpa terlebih dahulu ke KUA. Soale jago ra duwe aturan, babon yo ra duwe aturan. Pertanyaanku sih, ngopo babon ke doyak jago kok mesti melayu? Ngapa? Isin? Ora isin. Kok pitik babon doyak jago kok isin? Ora. Babon ke doyak jago mesti melayu, soalnya napa? Golek enggon sing luwih kepenak. Mahok. Mula begitu ya, wuss, ngoten niku melayu kok. Begitu rampung, petok enak tenang. Mas Rizik ngerti apa bedanya ayam Jepang karo ayam Pekalongan? Bedane siji, ayam Jepang kuwi budek-budek mila diteriyaki. Ayam Pekalongan kuwi ndablek-ndablek mila digepreki. Nah, awake dhewe niki karo Kanjeng Nabi dikenalke perkara halal, perkara haram. Oh, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing halal kuwi cetha welo-welo, sing haram kuwi ya cetha welo-welo. Kowe seneng karo wong wedok, golek sing halal ya rabi, mok lamar. Ning kok mila bahasane napa lak kowe seneng karo wong wedok kudune ya langsung khitbah. Wala junaha alaikum fima aradtum min khitbatin nisa'i au aknangtum fi anfusikum. Lah wis seneng tenan karo wong wedok, langsung khitbah lamaran utawa ngempet. Tapi biasanya lak ngempet jerawate gede-gede. Mila wingi sadurunge rabi mesti Rizik jerawatan, saiki wis ra ono. Iya.
Lha kok ana bancer raine jerawatan tok kuwi berarti biasane ngempet. Dadine jerawat. Alhamdulillah kula niku ra tau jerawatan soale ra tau ngempet. Apa nih? Diloske matane kok diloske. Ono sing seneng lamar. Bahasanya kan ngeten. Ida iki ana sing jomblo ra le? Oh, kowe jomblo. Napa kok kudu langsung mau omongke? Ida ahabba sahibahum falyatihi fi manzilihi falyukhbirhu annahu yuhibbuhu lillah. Ketika seseorang itu mencintai orang lain, datanglah ke rumahnya dan sampaikan kepada dia, "Dek, aku mencintaimu karena Allah." Ngono, ojo aku seneng karo awakmu salah. Aku seneng karo awakmu krana Allah. Kok ditolak? Gak usah sakit hati. Berarti memang dia tidak sepadan dengan dirimu. Kowe seneng anake kok ditolak, bisa jadi jodohme mbokne dhewe. Soale mbokne rondo. Lho ana cerita, Pak. Niki hak, niki cerita nyata nggih. Ora gawe-gawe, ora goroh. Ana cah lanang seneng karo anake tanggane. Ndelalah tanggane niku rondo, duwe anak wedok ayu. Wis digawe gampang umpamane sing anake iki jenenge Siti, mbokne jenenge sapa ya umpamane kene sing paling gampang. Sapa? Markonah. Anake Siti, mbokne jenenge Markonah. Sing seneng ki umpamane jenenge sapa umpamane? Sing jomblo sapa ning kene sing jomblo? Fadoli. Lah, Fadoli niki umure wis tuwa, kira-kira 35 tahun. Pokoknya kelasnya nyuwun sewu. Golkar, golongan kasep rabi. Cara bocah saniki namanya STMJ, sudah tua masih jomblo. Sapa jenenge? Fadoli. Profesinya apa? Vokalis hadroh. Seneng karo anake tanggane, mbokne rondo jenenge Markonah, anake jenenge Siti. Sowan karo kiai. Kiai, kula seneng kali Siti, anake Markonah tangga kula. Miturut jenengan kula kedah pripun? Dijawab karo kiai ini, "Le, istikharah non dhisik. Makhoba manis takhara walan nadima manis tasara." Tidak akan pernah rugi orang yang beristikharah, tidak akan pernah menyesal orang yang bermusyawarah. Dan seru ngokno, lak kowe arep istikharah cewek, umpamane seneng apa bi? Seneng Siti apa Markonah? Kowe kudu mau istikharah. Tapi sebelum istikharah, yakinkan dua-duanya mau sama kamu. Sing paling cilaka wis istikharah ora ana sing gelem. Niki di istikharahi. Ternyata tenan mantep pengen rabi karo Siti anake Markonah. Bar 7 dina matur karo Pak Kiai. Pak Kiai, kula mun istikharah, kula mantep pengen rabi karo Siti. Ya wis le, mara ning omahe sadurunge jam 7 isuk. Mergo santri niku manut karo Kiai ya mangkat, Bu. Setengah 7 mangkat teng daleme Markonah. Ndelalah nyuwun sewu anake Siti wis mangkat nyambut gawe, sing ning dalem Ibu Markonah kiyambak. Akhire matur, "Bu, kula niku sepisan silaturahmi kaping kalih. Kula niku seneng kalih anake jenengan. Angsal mboten anake jenengan kula dadekke makmum kula." Si Markonah niki jawab, "Walah Mas, tak pikir jenengan pengen ngomong nopo. Ternyata jenengan ngomong seneng kalih anak kula, padahal kula selama niki ngempet seneng kalih jenengan Mas Fadoli." Dadi sing dilamar anake ternyata sing duwe rasa mbok nih. Niki kejadian teng Surabaya. Si Fadoli ini kaget, lah dalah. Ku coba-coba melempar manggis, manggisku lempar, manggaku dapat. Ku coba-coba melamar gadis, gadisku lamar, Markonah ku dapat. Si Markonah tangan ngeten kalau Mas Fadoli, pripun Mas Fadoli? Fadoli ini jawab, "Nggih mungkin riyen Bu, kula tak istikharah riyen, kula tanglet kalih kiai kula riyen.
Wong kula niki mriki nglamar anake jenengan kok malah sing nampa jenengan. Kula kedah takon riyen kalih kiai kula, kiaimu jenenge sapa? Khairuddin. Maman. Akeh tenan Pak Kiai. Niki wallah niki cerita hak. Soalnya kula dadi saksi mata kula. Singkat cerita akhirnya Fadoli son Pak Kiai. Alah Pak Kiai, Pak Kiai. Ning dalan niku si Fadoli wis mikir, ya Allah, saya itu naksir anaknya, kenapa yang mau sama ibunya? Jangan-jangan malaikat laporannya salah, ya Allah. Malah nyalahin malaikat. Soan Pak Kiai. Kiai ini jawab ngeten. Ya gua aja emosi Mas Fadoli. Dipenggalih dhisik ditoto perasaanmu. Kita nggak pernah tahu takdir apa yang terbaik untukmu dari Allah. Kowe istikharah dhisik le. Diistikharahai tenang. Akhirnya begitu bar istikharah 7 dina matur kalih Pak Kiai ini. Pak Kiai nggih mpun lah. Daripada kula mboten rabi, Markonah nggih mboten napa-napa. Singkat cerita akhirnya Fadoli nglamar Markonah. Ngelamar mbok ning hari H sudah ditentukan tanggal, jam dan harinya, gedung sudah mulai di booking, catering sudah mulai dibayar. Seminggu saderenge pernikahan delalah Markonah niku tindak teng pasar ketabrak becak mati ceritanya. Wallah niki mati tenan, Markonah niki mati tenan. Akhirnya bar dikubur rembukan keluarga. Lagi gedung wis dibayar, catering wis dibayar, tinggal melaksanakan pernikahan. Umpama batal awake dhewe rugi. Setelah disepakati ternyata nopo Siti gelem rabi karo Fadoli. Akhirnya sido rabi. Awalnya sing disenengi anake sing gelem mbokne, meh nikah mbokne mati sing rabi, akhirnya anake. Itu loh rahasia jodoh Mas Fadoli. Enen rondo teng mriki? Sing rondo ngajeng? Ah niku sing tua, kayaknya itu jodohnya Mas Fadoli. Nek gue aja ngarep-ngarep ditane Markonah kaya Siti iki mau. Nah, mila kembali ke mahabbah niki wau. Niatmu rabi ki mau le, Kanjeng Nabi dawuh, "An nikahu sunnati, faman rohiba an sunnati falaisa minni." Awakmu rabi kuwi mong nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Bu, jenengan biyen rabi nderek dawuhe Kanjeng Nabi napa nderek nafsu? Dawuhe Kanjeng Nabi. Lah lak nderek dawuhe Kanjeng Nabi, singkat mawon kula pengen nasihati Mas Fadoli kalih kok Mas Fadoli sapa ya? Kok malah di Fadoli iki Mas Rizik kok Mas Fadoli. Atau mbiyen gege mbiyen Fadoli tau seneng karo Fitri. Iya. Oh tanggane. Wong rabi entuk pek nggo barang kok ngepek tangga. Pek lur ngepek sedulur. Pek co ngepek kanca. Pek suh ngepek musuh. Wong kata kok musuhe malah dadi bojone nggih wonten kok. Mila lak benci aja banget-banget. Wong sengit kuwi ndulit. Tak wacake hadise Mas Fadoli. Kok Mas Fadoli menah to iki? Mas Rizik. Katanya cangkemku Walter Fadoli. Semoga-moga Fadoli bojone ayu. Amin. Rondo anak 15. Amin. An Ali radhiyallahu anhu qala, satu hadis yang diriwayatkan dari Sayyidina Ali. Qasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amala baini wa baina Fatimah. Kanjeng Nabi membagi tugas antara saya dengan istri saya Siti Fatimah. Faja'ala alayya makana kharijal bait. Nabi membagi atasku untuk urusan di luar rumah. Waja'ala ala Fatimah makana dakhalal bait. Tapi Nabi memberikan tugas kepada Fatimah untuk urusan di dalam rumah. Niki wong wedok dirungake undang-undangnya. Suami itu tugasnya kharijal bait, di luar rumah. Istri itu tugasnya apa? Dakhilal bait, urusan dalam rumah. Fitri dalam rumah, Rizik di luar rumah. Ada pertanyaan, boleh nggak istri itu bekerja?
Sing iso jawab alasane apik langsung tak sangon. Ayo. Alasane apa? Kae sapa jenengmu? Oh, jenenge Imron. Kowe kacamatane ireng malah tukang ngelas iki. Mas Imron saking pundi Mas Imron? Uyuh Jaran. Napa? Oh, Kedung Jaran. Mas Imron umure pinten? Udah punya istri? Anaknya piro? Oh, 3. Kerjaanmu apa Mas Imron? Dagang apa? Es teh. Ora sida, ora sida. Mas Imron 300.000. Imron cair. Ya dole. Pokoknya belajarlah optimis dari bakul es, cepat atau lambat pasti cair. Tiba rendeng ya entek tenang. Alasan Mas Imron membolehkan istri bekerja untuk membantu suami, anggap saja benar. Sing wedok wani jawab sapa? Sing wedok wani jawab sapa? Sapa? Wow, rada ini men ketok. Rada ini gitu. Nah, napa? Wong wedok asal kerja napa mboten? Membantu perekonomian keluarga. Namanya Bu siapa? Sumiati. Oh, Ismiati. Bu Ismiati punya suami? Masih punya. Anaknya berapa, Bu? Pekerjaannya apa? Dagang juga? Es teh juga? Kok uripku dikepung es teh atau malam hari ini? Bu Ismiati alasannya apa? Istri boleh bekerja? Untuk membantu perekonomian keluarga, Pak. Menurut Bu Ismi, keuangan rumah tangga itu dipegang suami apa istri? Yang paling baik? Ya harus tahu dua-duanya, tapi ya yang megang. Seharusnya ya Menteri Keuangan itu seperti Indonesia juga Menteri Keuangannya wanita, jadi ya wanita. Ya Menteri Keuangan yang kemarin ya, itulah perempuan, Mas Fadli. Perempuan tuh hatinya seperti rekening bank, nggak mungkin berbunga kalau nggak ada saldonya. Iya. Ya wisnya Ismiati 300. Halo Pak, saya boleh ngomong sebentar? Boleh saja, yo entuk apa-apa. Kowe ganteni aku ning kene yo ora apa-apa kok, Mi. Badhe ngendikan apa Bu Ismiati? Saya itu penggemar Bapak ya. Saya jauh-jauh dari Ketapang. Mungkin Bapak pernah di Ketapang. Ketapang Kalimantan? Ketapang itu Blendong, Ulu Jami. Ngendi kuwi? Pemalang. Oh, Pemalang. Saya sudah menghadiri pengajian Bapak itu 3 kali. Nah, terus? Di Ketapang, terus di Mbak Ismiati jualan apa? Rembun, enggak jualan. Loh, memang katanya pedagang. Oh iya, maksudnya kalau ke sini ya enggak jualan, memang khusus untuk sini ke Ketapang berapa jam? Ya 1 jam. Udah 500.000. Matur suwun Pak, semoga Bapak tambah lancar rezeki. Amin. Dimudahkan dari segala urusan dan tambah jodoh. Amine alon, amine alon. Sangel angel. Ini. Kok sama? Aku malah jadi kelingan Dedi Mulyadi aku. Pak Dedi. Kok sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amala baini wa baina Fatimah. Faja'ala alayya makana kharijal bait wa ja'ala ala Fatimah makana dakhulal bait. Kalau melihat hadis ini, perempuan itu boleh bekerja apa enggak? Jawabannya boleh, tapi pekerjaan yang bisa dimanage dari dalam rumah. Kula niku nyuwun sewu, kok ada suami istri, suaminya di Indonesia, suaminya pergi, istrinya pergi ke luar negeri bekerja. Kula niku nyuwun sewu, rada abot. Saya tidak mengharamkan loh ya, tapi rada abot. Karena miturut hadis niki mboten sae. Lah wong sakniki mawon kata kejadian kok sing lanang ning Taiwan, sing wedok ning omah, malah sing wedok jatuh cinta karo tanggane. Soale sing lanang lunga, sing wedok malah nyanyi, "Nggir minggir.
aja nengah-nengah mampir-mampir bojoku rane ngomah Fadoli liwat oke Fadoli 300 saya kelas ikut ya Allah. Mbak Fitri, kalau kamu belajarlah dari es teh. Kalau kamu minum es teh, tolong gulanya jangan diaduk supaya manisnya di akhir, karena kalau manisnya di awal sudah biasa kayak cangkeme bojo-bojone wong liya gila. Aku cinta sama kamu, aku pengen membahagiakan kamu. Begitu rabi susah. Kok susah lah ya? Gulane wis entek. Lah dimaksud ngeten. Faja'ala alayya makana kharijal bait. Sebaiknya yang bagi sayugjane. Wong lanang niku nyambut damel teng jaba, wong wedok niku teng jero. Tegese ngeten. Hari ini apalagi era medsos, wong dodolan niku lara kudu metu saka omah. Nggih napa mboten? Iso melalui HP, melalui medsos. Tapi apapun itu, wong wedok nyambut gawe harus mendapatkan izin dari suami. Apa mana saat itu wong wedok senengane dodolan melalui live TikTok. Tolong jaga adab dan sopan santunnya. Lah wis duwe bojo, ana wong nyawer, kowe tak sawer yu, tapi kotakmu bukan titik. Kok malah ngene-ngene. Kok malah mau jawab wani piro. Ndelala ya pas aku nonton. Ya nyawer matamu ya ora kok. Ya Allah, betul barang. Tapi nyuwun sewu, sejak kula niku kiri ra duwe napa-napa. Wallah, demi Allah, demi Rasulullah. Saya itu melarang istri saya bekerja. Tapi aja mau contoh. Niki kula ki Mbak. Ini bukan fatwa nggih. Namung kula ki Mbak. Saya dari awal nikah itu melarang istri saya bekerja. Karena bagi saya itu tantangan. Tantangannya di mana? Sebagai seorang qawwam. Qawwam itu lebih dari imam. Jadi tanggung jawab lahir, nafkah dan batin itu namanya laki-laki sebagai qawwam, qawwamuna 'alan nisa. Jadi saya tidak mengizinkan istri saya bekerja karena bisa menghilangkan rasa hormat kepada suaminya. Kula ngomong kali bojo kula, "Dik, ora usah megawe." Kenapa? Biarkan aku menjadi tulang punggungmu. Cukup kamu menjadi tulang rusukku dan biarkan aku menjadi tulang punggungmu. Karena wong lanang itu tulang punggung, bukan tulang tulung. Cak Banjar, wong lanang kuwi tulang punggung, bukan tulang tulung. Tulung. Ngapa Rizik? Beras entek. Mas Rizik nyambut damel teng pundi? Nyambut damel teng pundi jenengan? Hah? Nang ndi? Oh Cikarang, nang pabrik. Oh bakul tempe to. Jos. Pak Kandani le. Bakul tempe dan lain sebagainya sing dianggap nyuwun sewu buruh kasar macam-macam. Dalam riwayat Nabi itu hanya pernah mencium 2 tangan orang. 1 tangan anaknya Siti Fatimah, nomor 2 tangane buruh. Kuwi tahu diambung tangane karo Kanjeng Nabi. Pas mulih perang Kanjeng Nabi ana uwong lagi mecah batu. Diparani karo Kanjeng Nabi, "Assalamualaikum." Kanjeng Nabi memanjangkan tangan pengen salaman, sing wong ini ki mboten wani salaman. Kowe ngapa ora wani salaman? Kula isin tangan kula kasar. Dipeksa kali Kanjeng Nabi salaman. Kenapa tangan kamu kasar? Saya bekerja sebagai pemecah batu untuk menafkahi anak dan istri saya. Apa jawab Nabi? Wallah, tangan kasarmu menjadi wasilah masuk surga dan haram disentuh oleh api neraka.
Dadi jenengan sing duwe bojo gaweane matul tangane kasar niku wong sing disenengi karo Kanjeng Nabi. Mila bola-bali kula matur, lebih baik tanganmu kotor tapi pendapatanmu bersih daripada tanganmu bersih pendapatanmu kotor. Kowe ngurusi tempe tanganmu mambu tempe ora apa-apa. Engko ning omah ya ketemu tempe. Digoreng. Ojo macem-macem kok viral meneh. Aku takut viral. Ya Allah, ya Allah. Cangkeme bakule ki lho. Meneng oleh. Saya itu memberi karena hati saya tergerak, bukan karena orang minta-minta. Iya. Jadi hatiku tergerak, gue menang, insya Allah sampai rampung pengajian. Ya tetap aku menang. Jadi wong wedok kula entok megawe, tapi kula nglarang bojo kula. Sebun kowe ning omah wae. Pas sambut gawe. Lah kula niku mikir ngeten lho. Wong wedok niku dinafkahi bendina mawon. Dikai duit dicukupi, kadang-kadang jek wani karo wong lanang. Oh, pemenang duwe penghasilan dhewe. Oh, pemenang wedok jilbabe ijo. Lah kayak ijo ki lho, malah ndelok kayak aku. Bu, umpama jenengan duwe penghasilan dhewe, tetep mawon wong wedok niku makmum, wong lanang niku imam. Imam niku pemimpin, makmum niku dipimpin. Imam niku ngatur, makmum niku diatur. Desa napa niki wau? Dadi rejo. Imam kuwi ngatur, makmum kuwi diatur. Tapi ning dadi rejo akeh makmum ngatur imam. Ana cerita Mbak Fitri rungokno. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj munggah. Kanjeng Nabi mirsani ana wong wedok niku ilate ditarik. Dawane pinten? Sab'ina dhira'an, 70 dhira'. Sak dhira' niku setengah meter. Berarti wong wedok ilate dawane pinten? 35 meter. Summa ukida khalfa unukiha, kemudian lidahnya ini dililitkan ke lehernya, digubetke ngene iki lho. Tawarik karo malaikat. Kanjeng Nabi niku ajrih. Bril. Kuwi apa kok ana wong wedok ditarik ilate 35 meter? Kok digubetke ning gulune iki dosane apa? Dijawab kalih malaikat Jibril. Nabi Muhammad ketahuilah, itu siksaan untuk para istri yang berani dengan suaminya. Sing lanang ngomong sak kecap, sing wedok bales 10 kecap. Sing lanang ngendikan sak ayat, sing wedok wangsulan sak juz. Enten mboten sing model ngoten niku? Ana. Wonge ya teko. Jilbabe rupane apa? Putih. Jadi tenan niku. Lah didelok saka ngajine wong wedok luwih rajin, tengko salate, wah, wong wedok luwih rajin. Wong wedok niku 24 jam. Mulih pengajian, mlebu kamar, ijik ndelok anake turu apa durung. Isuk sing biasane tangi dhisik wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Wong wedok. Besok wong wedok biasane. Begitu tangi bojone lanang urung melek wis cetik geni nggodhok wedang, nggugah bojone ngejak salat, rampung salat masak nggih bojone, anake tangi didusi, budalke sekolah, mulai sekolah masak, ngeteri sarapan bojone ning sawah, isuk bantu lanange ning sawah, mulai ana pengajian ngewangi rewang pengajian, mulai ngudang anake, rampung ngudang anake, ngudang bapakne. Wih, hebati wong wedok. Tapi nopo kok isine neraka paling kata wong wedok? Soale amale entek mergo ngeyel karo wong lanang. Fitri rungokno kupingmu. Mbak Fitri nyeluk Mas Rizik besok bahasane kira-kira apa, Nduk?
Lho malah ngelirik bojone iki lah. Kowe pengen diceluk apa? Mrs Tempe? Apa? Ayah? Apa deh? Oh yang. Kalau Rizik ke istrinya manggilnya apa besok rencananya? Ibu. Ora imbang belas. Lawang si Fitri yang lho. Kok iso-isone Rizik dengan santainya ibu mbokmu po? Si Fitri karo Rizik tak modali 2 juta. Ini udah 2 juta. Bocah hadroh karete wae. Pun kula ajeng medangan sing ajeng takon atau pengen matur utawa duwe kebutuhan mendesak sing betah kula bantu ngacung. Jenengan mangacung selawase kula tak ngentekke degan riyen. Jenengan bantu kula sing kira-kira jamaah sing paling butuh jenengan bidding Pak Khairuddin. Ora usah ngadeg lenggah mon. Sing pundi? Sing pundi? Sing pundi? Niku tiang sepuh istri winginge Oh, ngadeg wau. tiang sepuh winginge pundi? Sing pundi? Sing nembe ngadeg pundi? Wong wedok sepuh. Nggih niku wau ngadeg niku. Sing pundi? Nggih niku nggih. Jenengan burine Mas niku. Sing sepuh pundi nika? Sing pundi? Sing pundi? Nika. Oh sing ijo nika. Oke nika sing ijo. Jumeneng mawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namine Mbah sinten? Mulyati. Mulyati. Mbah Mulyati yuswane pinten? Umurnya berapa? Kawan doso. Songo. Sekawan doso. Nggih. Tapi kira mbah-mbah jenengan niku. Nggih, won. Sekawan doso songo napa songo doso papat? Kawan doso songo. Sekawan doso kali songo. 49. Daleme pundi? Dadi rejo. Dadi rejo. Pekerjaane napa? Buruh damel tahu. Buruh Damel tahu. ndamel tahu. Nggih. Dadi sing ngidak-ngidak dele niku jenengan. Mboten lah digiling. Oh digiling. Lah jenengan bagian napane? Nyitaki. Hah? Nyitaki. Oh nyetaki. Nyuwun sewu. Dados buruh tahu niku sedinten penghasilannya pinten? Kawan doso. Sekawan doso. Teng dalem gadah tanggungan anak pinten? Kali. Kali. Kakunge tasik. Mentelas. Oh, mentelas. Lah sing mangan sinten? Bojone apa tahune, Pak? Kakung niku berarti ya bojone kok mun telas niku lho. Tak liya. Kakunge tasik. Asik. Tasik. Pekerjaan kakunge napa? Buruh Juga, buruh sawah. Nggih. Jenengan sakniki gadah butuh napa sing paling mendesak? Napa? Oh, sing mendesak kok umrah niku napa? Mendesak napa sing paling mendesak? Butuh nyaur utang. Hah? Nyaur utang. Diutang napa? Utang damel napa? Pangan. Masa damel mangan mawon utang? Asal BLT napa mboten? Asal BLT mboten? Boten. Lho, piye lurah iki? Masa entuk BLT? Endi lurah? Lho, Rah, piye kere ana BLT, Rah? Wah, lurah iki BLT-ne malah didumke dulure dhewe iki piye to lurah iki? Mesti fitnah masyarakat mau nunggu Pak Lurah niku fitnah niku. Lurah ki abot. Wis gaji ra sepiro, rakyate ra keduman BLT dituduh dumke dulure dhewe. Tem mriki nggih ngoten niku. Itu benar-benar fitnah tak kandhani. Masake lurah lho ganti-ganti kacamata ra kuat ta kandhani. Jenengan nggih bayar utang pinten? Nduk utang pinten? Boten saged. Katahe pira? Iki ra mungkin lele yo mosok bawa kerja ning tahu kok utangnya 1 miliar iki lah ya ora. Cangkem ora sampe melu-melu lho. Mumet ndasku. Pun neten mawon. Jenengan nyicil mbayar utang kula wane dhuwit 1 juta. Ya. Sebelah kene Ben Adil. Sing butuh banget loh, sing butuh. Matur nuwun Pak Yai.
Nggih, kula dongake napa Mbah Mul? Doake diparingi waras sehat, batal-batal nawangan apa-napa. Amin. Terus napa meneh? Tambahi muga-muga ora ndek masalah karo bakul es teh meneh. Sebelah kene. Apa? Ya, oh, sugih kabeh. Ora sida sugih kabeh. Pundi, sing pundi, Pak? Nek ngadeg-ngadeg, dikai mik. Ibu tengah neko. Ora dimaju, Bu, ora dimaju. Namine sinten? Ibu Dewi Hasanah. Dewi Hasanah. Bu Dewi daleme pundi? Mriki. Oh, mriki. Yuswane pinten? Yuswa itu umur. 45. How old are you? 45 ya, seumuran karo aku. Aku 44, kamu 45. Masih punya suami? Boten. Iyalah. Apakah ini calon istrinya Pak Doli? Pak Doli, lah gelem ngerabi karo Bu Dewi. Sing kaya mas kawin aku piye? Ayo. Wes. Anu malam pertama tak golek hotel bintang 5 piye ning Semarang. Kowe milih sak kamar karo bojomu Bu Dewi apa sak kamar karo Sumanto? Ayo. Bu Dewi pekerjaannya apa Bu Dewi? Pekerjaannya apa? Dagang. Dagang apa? Rengginan. Oh, rengginan. Salah satu makanan favorit lebaran saya itu adalah rengginan. Mila teng Dadirjo kathah kalenge biskuit isine rengginan. Istilah biskuit palsu. Ndamel rengginan ki ambak. Putrane pinten? Tunggal. Setunggal. Mun dangu dadi rondo. Pun. Empun. Kok empune karo empun. Jenengan gawe rengginan modale pinten? Kata kalih kilo. 2 kilo niku pinten? 32. 3.320.000. 32. Oh, 32.000. Ya wis tak kei 500.000. Tinggi modal nggih ben rengginane bertambah nggih. Amin. Oh, ngapunten. Sing lanang ganti sing lanang. Sing lanang iki. Matur nuwun, Pak. Sing pundi? Sing kene banser kok. Iki mburi ya butuh rupane iki. Oh. Olah, rupane digawe kaya kotak infak lho. Sing pundi? Sing butuh tenan lho nggih, sing butuh tenan. Sing nika bapak ini kok. Sing nggih jenengan nika. Nggih. Halo. Pak sinten namine? Pak Ahmad Sahur. Ahmad Sahur. Ahmad Sahur. Sahur. Nggih. Jenenge Ahmad Sahur. Nggih. Ben lahirnya pas sahur. Nggih. Santik naik. Ahmad Sahur. Pak Ahmad Sahur daleme pundi? Daleme Yosorejo. Yosorejo. Umure pinten? Umure 54 Putrane pinten? Tunggal. Oh, tunggal. Bojone? Tasik. Tasik. Nggih. Pekerjaane napa? Niku dagang. Jenengan dodol napa? Kelar niku. Oh, lemek. Lemek. Aman. Aman, Mas. Jenengan dagang ngoten iki sedalu lak pengajian ngoten iki hasilnya pinten? Paling cowok niku 30. 30. Nggih. Ben dina dodolan. Ya nggih, Kak. Dodolanku ten mie ayam. Kale dagang ten rumah. Dagang napa? Mie ayam. Oh, mie ayam. Nggih. Aku pengen tuku mie ayam. Bahasan disuguh ki kira ono mini. Jadi ditutuli karo ayame. Nggih. Mie ayam, Pak. Mie ayam. Nggih. Dadi lak dalu dodolan iki lak siang mie ayam. Mie ayam nggih. Jenengan gara tanggungan apa? Niku tanggungan biasa niku. Sekolah. Cicilan. Oh, cicilan. Jenengan di cicilan apa? Cicilan niku Bang plecet. biasa, Pak. Koperasi. Oh, koperasi utang damel modal mie ayam. Nggih. Lah cicilannya pinten? Ya 300. 300 sebulan. Nggih. Ya wis 3 bulan. Pakai 3 bulan. Alhamdulillah, Pak. Gus nggih. Matur nuwun. Ya pas 3 bulan 900. Nggih. Aja nggih royal lho ya. Nggih. Kuwi karaoke tak santet. Nggih.
Cah cilik sing cilik sing butuh tenan. Turun Gus nggih. Matur nuwun Gus. Nggih. Cah cilik. Pundi niku sing paling butuh pundi cah cilik niku? Cah cilik. Niki. Halo sayang. Salam Pak. Namanya siapa sayang? Alim. Siapa? Adit Alim. Alim. Dek Alim umurnya berapa? Umurnya berapa sayang? 8 tahun. 8 tahun. 8 tahun. Kelas berapa? 2. Kelas 2. Bapaknya namanya siapa? Rizal. Sial. Rizal Pak. Rizal. Kerja. Rizal. Oh Rizal. Kalau ibunya namanya siapa? Rizkiana. Rizal Rizkiana. Tadi kamu berdiri, keinginan kamu apa keinginan mbokmu? Dua-duanya. Oh dua-duanya. Apa? Mas Alim pengen apa? Satu. Kamu nggak punya apa di rumah? Sepeda Pak. Sepeda. Emangnya anak kecil boleh naik sepeda? Oh boleh. Harga sepeda di Pekalongan berapa? Bapaknya pekerjaannya apa bapaknya? Jualan es. Jualan es. Kok kena es kabel oleh? Es gosrok Pak. Oh es gosrok. Srok. Ngoten niku. Kalau ibu apa gaweane? Batik. Oh batik. Nggih. Batik tulis. Kagungan ki ambak napa nyuwun sewu kerja? Kerja. Oh kerja. Dek Alim pengen beli apa sayang? Sepeda. Sepeda harganya berapa kalau di Pekalongan? Masing. Apa? Masing-masing Pak. Masing-masing. Yang paling murah pinten? Rata-rata sepeda niku pinten? 500 kalau sepeda. Yaudah 500 Dek Alim beli sepeda. Ojo api-api malah dicolong karo Imron kok. Ya Dek Alim. Sekolah yang serius ya. Sekolah yang beneran ya. Dek Alim cita-citanya pengen jadi apa? Polisi. Oh polisi. Alhamdulillah. Tepuk tangan tuh Dek Alim. Nah, jadi polisi nyong gitu sepeda 500. Matur suwun Pak nggih. Terima kasih Pak. Kau aja kelima anak, ngapa tuh lagi?